Radio Istana Siar FM Bojonegoro mempersembahkan cerita misteri bersambung dengan judul Misteri Pemuja Tuyul. Kisah ini merupakan adaptasi lepas dari cerita tuyul yang ditulis oleh Flynn Seven, mengisahkan Jarod dan Ratih, pasangan muda asal desa Sukoharjo yang bosan dengan kehidupan miskin dan menderita. Mereka berdua nekat untuk memperoleh kekayaan dengan memelihara tuyul yang diperoleh dari Kiadi Munding, sosok paranormal dari Gunung Soro. Dalam sekejap kehidupan mereka berubah drastis, dari tak punya apa-apa menjadi kaya raya. Namun di balik semua itu ada konsekuensinya yang harus diterima. Bersama penyiar-penyiar Radio Istana FM Bojonegoro, Ki Banu Asmoro, Kaji Bagong, Imam Sutibyo, Patrick Istana, Ruri Istana, Maya Istana, Citra Istana, dan Alin Istana. Ilustrasi musik dan pembawa cerita, Ki Banu Asmoro. Inilah cerita misteri bersambung, Misteri Pemuja Tuyul, bagian kelima dengan judul Operasi Penggerebekan Tuyul. Putih sing kesadar saka semaput akhirnya nyusun rencana gawe nyekel tuyul. Rencana iku oleh dukungan penuh saka Pak Lurah Ridwan Saidi, Bu Retno, Pak Haji Dullah, Dedik lan Heri. Sak marine nyiapne barang gawe nyekel tuyul, bak doi sak kabeh wis padha ngumpul ning omahe Pak Lurah. Iki lho crita sak banjure. Pak Dullah lan Pak Lurah wis ngumpul ning teras omah. Meja kayu letake pas ning tengah teras laneng dhuwure ana rong amplop klir coklat. Putih nglirik jam ning tembok wis jam 7:45. Mari ngene, wong-wong padha ngumpul iki. Batine mangkono. Assalamualaikum Pak Lurah, Pak Haji. Sopone Putih karo nyalami wong loro. Waalaikumsalam Nak Putih. Monggo, monggo pinarak. Pak Lurah ngongkon Putih gawe lungguh ning sebelahe. Pripun Mas Putih, sampun jalan-jalan keliling kampung niki wau? Pak Dullah buka obrolan. Oh, sampun Pak Haji, kula mau diterakan Mas Dedi lan Mas Heri tengkali panggonan kula ditemokne. Napa rencana niki sampun mateng? Tegese Pak Dullah maneh. Alhamdulillah sampun Pak Haji, kula kebantu kalian Pak Lurah. Lanjut Putih karo nyawang Pak Lurah. Lenek niku pun dados tugas kulo minangkani kepala desa Nak Putih. Kulo nggih matur nuwun sampun dipun bantu. Assalamualaikum. Sugeng njing sedaya. Krungu suarane wong nyopo tekan ngarep. Pak Lurah ngadeg lan nyopo sapa sing teko tibakno iku Irwan, Dedik lan Heri sing wis gawe seragam hansip gawe rondo. Ayo monggo pinara. Pak Lurah ngongkon kabeh wong mlebu ning jero. Terus piye persiapan rencana iki? Pak Lurah wis gak sabar mbahas strategi nyekel tuyul. Mulai benjing, kulo bakal damel kurungan pring Pak Lurah. Balese Putih. Lek ngono aku yo siap bantu sampeyan. Celetuke Dedik, Imbuing Heri. Iyo, aku sisan melu ngewangi.
Putih mesem seneng. Matur nuwun lo Mas Dedi, Mas Heri, jenengan sedaya sampun siap bantu damel nangkep tuyul niki. Wis rapopo, iku wis dadi tugas asli desa. Ujari Dedi karo trekekeh-kekeh. Napa wonten malih sing saged kula bantu Mas Putih? Pitakoni Pak Dulah mangkono. Kula mung perlu kalih karung beras, baskom panggonan banyu, kalian kacang ijo. Kula sempat ningali barang-barang niku wonten teng tokone panjenengan. Oh alah nggih Mas, mangke barang-barang niku kula kirim teng balai desa. Pak Lurah saiki nyawang Irwan sing lungguh ning ngarepe. Wan, piye proyek renovasi desa iki? Proyek renovasi alhamdulillah lancar Pak Lurah. Kula sampun bojo material damel pembangunan dalan. Ya wis. Saiki kula ajenge ngumumne yen sisa dana desa saiki iki tinggal 100 yuto. Jawabe Pak Lurah karo nunjukake amplop coklat. Pak Dulah melu ngangkat amplop siji lan ngomong. Ngeten bapak-bapak. Kula gadah rencang warga desa niki sing pun sukses usaha menyang kutha. Kabeh duwe inisiatif gawe ngumpulne sumbangan desa lan kabeh pun kekumpul 30 yuto. Dinten niki jenge kula serahke Pak Lurah lan jenengan seksine nggih. Sak marine ngrungokke pengumumane saka Pak Dulah kabeh padha tepuk tangan seneng. Pak Lurah bersyukur isih ana wargane sing peduli karo pembangunan desa Sukoharjo. Pak Lurah, napa kula saged usul? Pitakone Putih karo ngangkat tangan. Monggo, apa usulmu? Ngeten Pak Lurah, benjing jenengan umumke teng warga yang sisa dana desa tinggal 100 juta. Lan wonten dana bantuan warga sing sampun terkumpul 30 juta. Jenengan sampaike yang duit niku bakal disimpan rapi teng ruang kepala desa. Usul sampean napi kaya mancing sing duit tuyul, tapi uangnya apa bakal kepancing yo? Pitakoning Irwan. Kulo yakin bakal kepancing Mas Irwan. Wong sing ngingu tuyul biasane wis dibotakne karo nafsu serakah. Begitu urup panggilan duit sing disimpan mestine arep dijupuk. Oh. Jadi ini awak dhewe iki ngarah nih ben tuyul kuwi njupuk duit iku yo. Putih mung mantuk sak marene iku kabeh wong padha meneng lan suasana dadi sepi. Nggih sampun, begitu Pak Lurah sampun ngumumin keuangan desa, berarti awak dhewe langsung mulai operasi penangkapan tuyul nggih. Pitakoning Irwan. Iya Kang Det, tapi sapa wae sing bakal ngewangi nyekel tuyul iku? Putih nyawang wong ning ngarepe. Sing jelas nggih kula, Mas Dedi, Mas Heri lan Mas Irwan. Koyoke aku kudu melu ngawasi. Sebagai lurah, aku yo kudu melu tanggung jawab ning operasi penangkapan iki. Buretno pripun, Pak? Pak Dulah ngewehi saran. Buretno sementara ben nginep ning omahku wae. Kula bakal bantu kalian dikir lan donga teng griya. Inggih, matur nuwun Pak Haji. Begitu tuyul sampun kecekel, kula bakal ngabarin jenengan. Kok sampun mboten sabar kepingin ngertos sinten tiyang sing ngingu tuyul? Cetuhi Heri. Iya, kok tega-tegane njupuk duit dana bantuan desa yo. Nggih, lek ngoten sisu-isu kula dibantu Mas Dedi lan Mas Heri ajeng ndamel kurungan saking pring. Pak Dulah melu jawab. Kula ya bakal ngeterne karung beras, kacang ijo lan baskom sisu-isu. Kula tetap fokus ngawasi pembangunan desa. Mengko pengumuman mengenai sisa dana desa nggih kula unggah teng website lan medsos resmi Desa Sukoharjo. Yo wes, aku bakal ngumumne sisa dana desa ning warga sekitar jam 8 isuk. Putih sumringah ruh semangate wong-wong gawe nangkep tuyul. Sesuk jam 09.00 bengi jenengan sedaya ngumpul teng balai desa nggih. Lek saged aja sampe narik perhatian warga. Muga-muga rencana iki berjalan lancar lan tuyul kuwi iso kecekel. Pak Lurah ngajak wong-wong ning kono gawe maju lan tos bareng. Kabeh padha numpang ning tangan ning dhuwur meja lan bengok banter. Sukses, sukses, sukses.
Wah, kabeh padha kompak lan semangat ya. Kandhaning Buretno karo nggawa pisang goreng sing isih panas lan disuguhne ning para tamu. Putih melungi wangi nyugune pisang goreng pilan lanjut ngobrol sampai akhirnya padha mulih dewi-dewi. Sawetara Dedi lan Heri lanjut ngrundha bengi. Jam 8 esuk. Krungu swara kentongan sing ditabuh karo Dedi lan Heri. Dina iku bakal ana pengumuman saka Pak Lurah Ridwan Saidi. Gak suwe para warga wis ngumpul ning ngarepe balai desa Sukoharjo. Pak Lurah maju ning ngarepe warga lan mulai ngumumake. Bapak Ibu sedaya, jenengan saged ningali to yen proyek renovasi dalan menika tasik berlangsung. Material bangunan ke sampun dibelanjakne. Nah, saat niki sisa dana bantuan desa menika tinggal 100 yuto. Lan mantun niki Pak Jidola ajenge ngumumne pengumuman dateng panjenengan sedaya. Mila sang menika, monggo Pak Haji. Pak Haji Dullah giliran maju ning ngarep. Ngeten Bapak Ibu, kula sampun diamanahi dana sumbangan kalih warga desa Sukoharjo sing sukses merantau teng kutha. Jumlah danane kabeh terkumpul 30 juta. Krungu pengumuman iku kabeh warga padha rame lan ngomong dewi-dewi. Pak Lurah melu nambahi. Mangke dana bantuan desa lan dana sumbangan desa menika bakal kula simpen rapi teng ruang kepala desa nggih. Kabeh wong padha tepuk tangan seneng krungu pengumumane iku, termasuk Jarot lan Ratih sing melok teko ngrungokake. Kang, rungokne iku. Ana dhuwit 130 juta ning balai desa. Bisik Ratih ning Jarot. Iya, Dik. Kuwi ngono iso dadi mangsa empuk gawe gento. Jarot sumringah. Kok goblok men ya, Kang? Wong-wong iki lho, ngumumne panggonan gawe nyimpen duit ning warga. Kan gampang dicolong mengko. Bener kuwi, padha wae karo ngewehi dalan gawe awake dhewe tambah sugih ya, Dik. Wong loro iku padha kepangan nafsu serakah. Apa sing ana ning pikirane mung duit-duit lan duit terus. Piye carane iso oleh duit akeh? Rodok awan ning mburi balai desa, kurungan saka pring wis arep mari. Kurungan iki digawe saka dhuwur wae. Ben tuyule iso dilebokne tekan dhuwur, terus bagian rusuke di dhuwurne. Gawe danganan ngangkat kurungan iki. Gak suwe kurungan sing digawe wis dadi lan dicangking karo Heri. Awak dhewe bakal nyelek kurungan iki ning ruangan arsip. Awak dhewe sing ngitan ning kono pingiki. Siap, siap. Akhire Heri nggawa kurungan ning ruangan arsip ning sebelah wis ana baskom. Karo karung beras loro lan kacang ijo sing wis ketata rapi. Mas Dedi, Mas Heri, sementara iki cukup semene dhisik persiapane. Saiki sampean kabeh saged ngasuh. Engko bengi awak dhewe bakal melekan gawe nyekel tuyul. Wong loro hansip iku akhire pamitan lan ngenteni bengi ning desa Sukoharjo. Woo!
Neng jeru omah luih tepati neng jeru ruang makan wis kesusun lampu sing sengaja di setting remeng-remeng lan marai sinar temaram. Iku marai suasana terkesan kuno lan klasik. Krungu suarane denting bel sing ana ning jam dinding model awas nandai jam wis jam 8 bengi. Ning bagian liya tembok ya ana lukisan pasangan bebujuan gawe pakaian khas adat Jawa sing gedhi lan dipigura klir emas lan mewah. Gelas piring lan mangkok wis nyepak ning dhuwure meja mangan. Ning salah siji kursi wis lungguh wong lanang sing gawe pakaian hem rapi karo praupan sumringah. Prau pane ketok kurulan ketok ireng neng isor moto ne lambine yo rodok pucet tapi tetep ketok seneng. Neng drijine kepasang cincin sing ana watu mulia, kepasang neng tangan tengen gawe ngimbangi jam tangan emas sing digawe neng tangan kiwa. Wah, Papa Jarot jan keren tenan, hore. Bengok e arek cilik gundul sing ana neng sebelah. Tiba neng wigento tuyul ingon-ingonane sing lagi pencolotan neng dhuwur kursi. Krungu pujianing songkok gento, Jarot mung mringi seneng karo ngelus-ngelus sirai. Gak suwe ratih metu soko pawon, karo nyangking sak mangkok gede sup kuah abang sing isik kemepul lan didekek ning dhuwur meja mangan. Ayo, iki sup spesial daging Pak Ruslan wis siap loh. Ayo ndang dicicipi. Jawabe wong wadon iku karo mesem, Jarot lan gendu wis padha ngiler nyawang sop kuwi. Ratih ngesok sop neng mangkok ibu junilan gento gak lalin jupuk nih sak segoni. Keluarga iku podo mangan telap-telap. Masakane mama Ratih anjen maknyus, gento seneng. Jari nih gento karo cekikian, Ratih nguyun delok tingkain gento. Iyo, iki mama gawe nih sop spesial gawe gento, sing wis bantu mama lan papa dadi sugih kaya saiki. Sak marine ngentek nih panganan, Jarot ngajak Ratilan Gento pindah neng ruang tengah. Gento, bengi iki kowe njupuk duit nang desa Sukoharjo wae. Neng balai desa saiki lagi akeh duit. Ujaring Ratih karo ngelus sirai Gento. Iya le, mergo njupuk duit nang desa ni dewe, kowe budalo rodok bengi wae. Sekitar duri jam 12 bengi. Ngenteni warga padha turu. Imbuing Jarot karo melu ngelus gegere Gento. Oke mama, papa, Gento bakal njupuk duit mengko bengi. Saiki Gento arep dolanan nang kamar dhisik ya. Gento ketok bahagia mergo dimanja karo Jarot lan Ratih. Sinare bulan terang neng dhuwur langit wengi kuwi.
Buretno wis sampe ning arep omahe Kaji Abdullah, dikancani karo Pak Ridwan lan Putih. Buretno arep nginep ning omahe Haji Abdullah ben aman saka gangguan tuyul. Buretno wis siap karo pembekalan sing isine pakaian lan perlengkapan gawe adus. Krungu Pak Ridwan ngetok lawang omah. Assalamualaikum Pak Haji. Hak suwi wong lanang tuwa gawe peci putih lan sarung wis buka lawang karo wajah mesem. Pak Dulah nang lebokke tamune ning jero omah lan nyeluk Bu Siti. Ning jero wong lima padha lungguh adep-adepan. Pripun Pak Lurah, napa panjenengan sida nangkep maling sing jupuk dene desa sakniki? Pitakoning Bu Siti. Inggih Bu Siti. Menawi niku kula badhe nyuwun tulung jenengan damel njogo bojo kula teng mriki. Nggih wajar niku Pak Lurah, imbuhe Pak Dulah karo senderan ning kursi. Bener. Kula mboten wani tilem piyambak. Napa malih sakmarine krungu cerita yok napa makhluk sing jupuk duwit dana desa, kula tambah wedi tegesing Buretno. Mboten usah wedi Bu Lurah, mungkin jenengan saged tilem kalih kula. Ben Pak Haji jaga teng jaba. Ya wis sepurane engko bakal tak bantu karo ndonga wirid lan dikir ben urusan iki ndang iso beres. Pak Ridwan nglirik jam wis nunjukke jam 8:30 bengi. Ayo Putih, nah siap-siap. Saiki wis waya nyekel makhluk kuwi. Putih mantuk-mantuk. Tapi gak suwi Putih jerit banter karo nyekli sirai. Soko sirai muncul kilasan kedadian sing dialami. Ono sekitar wong limo sing awake keker karo raine serem padha gawe pakan preman nguber lan ngeroyok Putih sampe ning pinggire jurang. Wong-wong kuwi mau berusaha nyekel Putih tapi cah lanang ku sempat nglawan lan nglumpuhake siji-siji. Sampai akhirnya salah si jeneng wong sing paling tegel berhasil nyengkrem gulune Putih dikeplek lan dibanting sampai akhirnya diuncalno saka ndhuwur jurang. Sampai akhirnya kilasan kedadian iku ilang pas Putih kintir neng kali sampai ditemokke Didik lan Heri. Putih, kowe ra apa-apa le? Pitakoni Buretno khawatir. Mboten Bu, kula mboten napa-napa kok. Jawabe Putih karo ngos-ngosan. Kabeh wong sing ana ning sebelah Putih ketok panik. Ya wis iki nak Putih, sampean nombe dhisik wedang teh iki. Jari Bu Siti, karo Putih wedang teh windang diseruput. Kowe wis yakin yen awakmu wis gak apa-apa? Pak Ridwan mestekno meneh. Inggih Pak Lurah, kula namung asal gambaran kilasan ingatan masa lalu, tapi mboten napa-napa, mboten masalah kok. Akhire Pak Ridwan lan Putih pamit lan ninggalake omahe Haji Dulah kanggo siap-siap ning balai desa. Ning balai desa Sukoharjo Pak Ridwan lan Putih wis disambut karo Dedik Heri lan Irwan. Sugeng enjing sedaya. Piye? Apa wis siap kabeh? Sakmarine ku Putih langsung mulai nyiapne rencana. Diwangi karo Dedik Heri lan Irwan sing ngetokno baskom sing isine banyu lan yuyu, kresek isi bal dulina lan kacang ijo. Pak Ridwan dijaluki tulung buka brankas penyimpanan duit lan ketok amplop coklat ning jerone. Putih naburi biji kacang ijo ning sekitar amplop. Ora mung kuwi, Putih yo naburi biji kacang ijo ning lantai sing arahe ning ruang brankas. Putih njaluk tulung Dedik gawe mindane yuyu saka baskom lan dikongkon nyisihne siji ning jero baskom. Mari ngono Putih nuang bal plastik ning dhuwur baskom. Nah, akhire persiapan kanggo nyekel tuyul wis mari. Putih, apa kowe iso jelasno fungsine peralatan iki? Pitakone Pak Ridwan. Saged, Pak. Pertama yuyu. Iki gawe penanda yang tuyul iku wis teko iling. Tuyul kuwi wujude saka bocah cilik, dadine seneng dolinan. Yen sampe roh yuyu,
tuyul bakal lali tugasnya nyolong duit amarga asik dulinan. Terus, yen kacang ijo karo bal plastik. Nah, iku yo dadi alat sing bakal nyelimurin tuyul ben asik ngumpulin biji kacang ijo lan bal ben lali tugasnya. Jawabe Putih. Engko awak dhewe bakal ngawasi pergerakan tuyul lan yen posisine lengah, awak dhewe bakal nangkep karo karong goni lan dilebokne kurungan kuwi. Ujaring Putih karo nunjuk arah kurungan. Oh alah, ngono to carane nangkap tuyul. Celetuk e Harry. Inggih Mas Harry, makane awak dhewe kudu waspada lan siap gawe nyekel. Engko bakal tak wais isyarat pas wayahe nangkep tuyul. Jawabe Putih. Hansip desa Sukoharjo iku padha mantuk-mantuk. Akhire wong limo padha lungguh karo nglawan ngantuk, kabeh padha nan swara ben ora marai rame. Wedine engko swarane wong-wong marai tuyul iku kabur. Jam setengah siji bengi. Harry roh yuyu ning jero baskon obah dhewe karo gerakan sing aneh. Cupite munggah ning dhuwur lan muni. Akhire Hansip desa iku ngandani sing liyane. Suasana langsung tegang lan kabeh konsentrasi gawe ngamati baskon. Aku wis teko arep jebut duit ning balik desa. Hore! Kentu nyanyi karo joget-joget. Tuyul iku ora mlebu liwat lawang tapi langsung nembus tembok ruang penyimpanan sing ana brangkase. Gento nang lebokne sirahe ning jero brangkas lan ro amplop kelir coklat ning jero. Lah iki duwite. Kudu tak jupuk iki. Pas arep jupuk duit tiba nang Gento ro ana biji kacang ijo sing kececeran ning sebelah amplop. Wah, ana kacang ijo iki asik. Gento kesenengan. Akhirnya tuyul iku ora sida njupuk duit tapi malah munguti biji kacang ijo siji-siji. Gento njupuki kacang ijo sing ana ning jubin sampai akhirnya nuntun ning ruangan sing ana baskom sing isine yuyulan bal plastik. Wah, ana bal plastik lan yuyu sisan iki. Arep dolanan dhisik ah. Gento ketok seneng. Samar ketok kabut tipis ning jero ruangan. Kabut iku berubah dadi sosok bocah cilik gundul sing dodok karo dulinan bal ning jero baskom. Saiki wujude tuyul iku tambah ketok jelas. Ayo, iki wis wayahe nyekel tuyul. Jarine Putih lirih karo brangkang alon lan gawa karo goni. Harry lan Didik ngetut ning ayo Yuyu, saiki giliranmu nguncali bal. Saiki ora mung ngawahi gendho sing ketok tapi suarane ya krungu jelas lan banter. Pas wong telu lagi ngendap-ngendap jarak sak meter moro-moro mak brak. Tiba nih gak sengojo sikili Dedik nabrak kursi marai suara banter. Gento bengok banteran noleh ning arah karo Dedik lan Harry. Ketok untune sing ireng lan lincip. Ruh kedadian iku Putih langsung nyekekal mencolot lan ngelebok nih karo goni ning awake Gento. Tuyul iku wis berhasil dilebok nih karo. Tapi kukulan untune sik iso nyuwek karung sampai akhirnya sirah gundil mencungul metu saka karung karo raine sing serem. Tuyul iku kasil metu saka jero karung lan bengok banter. Dedik lan Harry sampai kepentaling jubin mergo tenagane Gento sing kuat banget. Tuyul iku wis nyengir serem karung wasit Dedik. Roh kedadian iku Putih bengok banter. Mas Didi, ndang ngalih saka kono mas, bahaya. Gak sempet ngindar Gento wis mencolot ning arahe Dedik. Untulan kukune wis diarahno ning gulune Dedik. Sawetara Hansip desa iku mung iso meneng lan keweden. Apa Dedik bakal slamet enten ana tutukane. Salam Jimatres, salam misteri. Auuu.